Bapak Ibu lan para sedulur kabeh, waosan dina iki mratelakaken piwulang dalem Gusti tumrap gesang kita ingkang boten gampil. Ananging menika panci ingkang dipun kersakaken Gusti supados awakipun piyambak dados murid-murid dalem Gusti menika sansaya sampurno kados Allah piyambak ingkang sampurno. Dawuh dalem Gusti dinten menika tresno mungsuh-mungsuhmu. Mila monggo kita pirengaken rumiyin sabda dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Santo Matius bab gangsal ayat 23 ngantos dumugi 28. Nalika semana Gusti Yesus ngandikani para murid, kowe wis padha krungu dawuh, tresno marang pepadamu lan sengito marang mungsuhmu. Nanging aku kondo, tresnanono mungsuhmu lan sembayangno sing padha nganiaya kowe. Mangkono iku anggonmu dadi putra-putrane Ramamu ing swarga, kang nyunarake srengenge marang wong ala lan wong becik, sarta ndawahake udan marang wong utama lan wong duraka. Yen kowe tresna marang wong sing tresnani kowe, iku apa pituwase? Apa jurumu pubeya ora tumindak mengkono? Yen kowe uluk salam mung marang sedulur-sedulurmu wae, iku apa kaluwianmu? Andak wong sing ora tepung karo Gusti Allah ora tumindak mengkono. Mula dipodo sampurno kaya ramamu ing swarga kang uga sampurno anane. Mekaten Injil dalem Gusti. Nah, para sedulur kabeh, menika wau sabdo dalem Gusti, nggih. Panci ora gampang tresnani sing dadi mungsuhe awake dhewe. Mbuh kuwi sebabe apa? Menapa pengalaman, menapa didikan saking warisan leluhur nanging langkung gampil tresnani sing tresnani awake dhewe. Tresnani sing cocok karo selerane awake dhewe. Kados panganan iko, nek enak, nek aku seneng, wah le mangan yo ndemenake, imbah-imbuh. Ning nek dilalah panganane kuwi ora enak, tur yo ora seneng. Ngrasake ngono langsung dilepeh meneh. Moh, kuwi wis otomatis. Lan yang dipeksa ya iso, jane yang dipeksa didahar ngoten nggih saged, ning ya angel utawi nggih rekoso lah le dahar. Ning nek sing enak, sing sesuai selera, wah tanpa dipeksa le mangan imbah-imbu. Semanten ugi katresnan nggih. Katresnan menika yen awake dhewe ketemu wong sing cocok, sing sesuai selerane awake dhewe, kuwi ndemenake. Omong-omongan pirang-pirang jam ora krasa. Ning nek karo wong sing ora disenengi, omong-omongan 5 menit ngono rasane wis kaya setahun. Beda rasane nggih. Ha menika ingkang perlu kula panjenengan sadari supados yen awakipun piyambak kepengin mujudaken diri dados putra-putraning Allah, dados murid-murid dalem Gusti, awake dhewe kudu sinau nresnani mungsuhe awake dhewe. Nresnani wong-wong sing ora awake dhewe senengi. Nresnani wong-wong sing ora cocok karo selerane awake dhewe. Mergone nek mungsuh kuwi mesti ora tahu cocok nggih, jenenge mungsuh kuwi nek basa Indonesiane kan lawan. Lawan menika lak mesti kene ngalor kono ngidul, kene ngetan kono ngulon, kene munggah kono mudun, kene omong A kono mesti omong B utawa liyane, ora tahu gathuk.
mesti anane ya mung ngelawan. Nah, menika mungsuh. Lan menika mboten gampil. Awake dhewe nampa wong-wong sing sok ngelawan karo awake dhewe. Mila panci sabdo dalam Gusti ing dinten menika mbuh nggih. Yen kita limbang-limbang, kita gagas-gagas sabdo dalam Gusti Yesus wiwit sabdo rahayu ngantos dinten menika, sedaya langkung awrat tinimbang ingkang sinerat ing hukum Taurat. Kalau wingi umpamane aja males piyolo, padahal biasane awake dhewe ya rugi ganti rugi. Nglarani ati genten dilarani atine. Lan sak menika awake dhewe kudu kon tresnani mungsuh-mungsuhe awake dhewe. Rekoso. Mila yang digagas-gagas sakcara spiritual, sakcara rohani dadi wong Katolik kuwi ya rekoso nggih. Zaman saiki kok mungsuh kudu ditresnani, kuwi lak ya rapuas. Atine iki rapuas, rasane iki rapuas. Nek mungsuh ya kudu ditumpes, dihabisi, dilawan, dikalahke lan sak piturute. Ning nek ditresnani angko malah nyaplok awake dhewe, nggih ta? Wong jenenge mungsuh ning keluarga wae umpamine kalih garwa le omong-omongan le ngendikan kuwi saling surup beda penampa ngono kuwi wis rasane ya ora kepenak. Rasane ya wis mangkelke. Apa meneh iki mungsuh? Cetha nggih nek mungsuh kuwi ya mesti sing nglawan awake dhewe, sing ora seneng karo awake dhewe, sing pengen gawe Allah marang awake dhewe. Nanging pancen wiwit sabdo rahayu menika Gusti Yesus mbangun jati diri para murid menika estu ingkang istimewa wonten ing tengahing arus jaman. Wonten ing tengahing arus jaman hukum Taurat yen rikala semanten. Lan kula kinten sakmenika ugi awakipun piyambak dadi murid dalem Gusti menika ugi dipun bangun dening Gusti supados tetep istimewa, tetep kagungan kekasan ingkang mempesona, nggih, ingkang mempesona. Mergane apa? Umume wong kuwi lak yen duwe mungsuh mesti pingine mungsuhe dikalahke, diantemi, dikamplengi, diluruk lan sak piturute. Ning awake dhewe diparingi piwulang dening Gusti Yesus mungsuh mukae tresnanono ditresnani. Mila lajeng Gusti Yesus ngendika, yen kowe tresno marang wong sing tresnani kowe, iku apa pituwase? Apa juru mupu beya ora tumindak mengkono? Dadi Gusti Yesus lajeng bandingke, yen mung tresnani karo sing tresnani awake dhewe apa bedane karo wong liya? Karo juru mupu beya, karo wong-wong ala. Wong sing elek kuwi ya iso nindakake tresna marang sing tresnani dheweke padha. Dadi awake dhewe dadi murid dalam Gusti karo wong ala kuwi padha, sipate padha, mergone padha-padha iso tresnani karo sing tresnani awake dhewe. Nah, terus bedane apa? Ora ana bedane. Yen kowe uluk salam mung marang sedulur-sedulurmu wae, iku apa kaluwianmu? Handak wong sing ora tepung karo Gusti Allah ora tumindak mengkono. Dadi awake dhewe kagungan kapitadosan dumateng Gusti Yesus, awake dhewe ngupadi tresna Gusti Allahmu. Ning pranyata wonten ing kanyataaning gesang kuwi ora ketingal mergone awake dhewe ra isa tresnani mungsuh-mungsuhe awake dhewe. Awake dhewe isane ya sing padha karo wong-wong liya, karo wong-wong sing duraka, karo wong-wong sing ala, isane mung tresnani karo sing tresnani awake dhewe, isane wanuh karo wong-wong sing sumadulur karo awake dhewe. Mila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, katresnan menika estu mboten milih-milih nggih.
Katresnan menika kanggo sapa wae lan ditujokake kanggo sapa wae. Katresnan menika kados udan sing ora milih-milih tumiba nang endi wae. Katresnan menika kados srengenge sing ora milih-milih sapa sing dipadangi. Mugi-mugi kanthi sabda dalem Gusti menika kita tansaya saged bangun katresnan dalem Gusti wonten ing gesang menika langkung-langkung nresnani sinten kemawon lan nresnani menapa kemawon. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.